mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, coceke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu kok. Entar aku durung ngau baju renang iki ukurane pira ragas aku. Oh, wong tuwa ora, tuwa-tuwas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Koko Prabu. Lelamban menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko. Bagong iki sapa-sapa kok disembranani. Enten apa ta? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng Klenteng Dungul Matos lho. Lah kae Werkudara arep nyemplung teng samudra golek ngelmu dawing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ngelmu kok nyemplung teng samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak apa to? Ambo. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omongan aku sengit banget lho. Kersane dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana ndi. Kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke piye? Oh iya Gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Weh. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, coceke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu kok. Entar aku durung ngau baju renang iki ukurane pira ragas aku. Oh, wong tuwa ora, tuwa-tuwas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Wong tuwa kok tinggal lunga sapenake dhewe ra. Wis manjing tepining samudra. Alun gulung gegulungan. Hanggempur watu karang temah jemalegur suarane dadya giris kang samya wuninga. Parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datang mendho saking pangrerepa. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning sang tapa Begawan Durna kinanangulari kang tirta pawitra mahning suci. Sigra manjing telenging samudra sang Werkudara anjer pati madyaning samudra. Sidan jeger. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah, wis jan wae dadi Pandhawa mengkari papat. Dara Werkudara jegur segara mesti ora bakal iso urip. Aku usulno dadi Werkudara lho. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Dara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara?
Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter, ndoro kudoro diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet apa ya hurung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulai ya ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengen iso engko gampang ora. Le ngesokke tenanan bae. Yen le nuthuk ya dikuat-kuatke tenan. Heeh. Arep reyok. Ha iya. Arep istirahat. Lumayan suwe itu. Wis ben nengke wae ora apa-apa, ora masalah. Awak dhewe iki alhamdulillah kok, Gong. Heeh. Iki sowan ning daleme Pak Nata Mursita. Iya, nyupetake putra. Ya. Sing kemarang disupetake panjenenganipun Mas Aji Bayu Samudra. Oh ya. Ana ing dusun utawa Dukuh Wonorejo RT 04 RW 06 Desa Sukorejo Musuk Boyolali. Ya. Muga-muga bocah iso dadi bocah sing utama ya, Truk. Heeh. Bocah sing ngabekti karo wong tua, bocah sing migunani tumraping masyarakat. Syukur bagai iso migunani tumraping negara. Ya. Negara Ngamarta. Ha iya. Nek cara wayang nek kehidupan nyata ya negara Indonesia iki. Ha iya ya pancen bener kaya ngene. Heeh. Pas gara-gara pasti sambut karo udan. Heeh. Ya mongsone kaya reng luwi-luwi ning areng-areng gunung ngene iki. Udan ki mesti teka. Ajeb biasane kutha kono ora udan ning kene malah udan. Alhamdulillah truk mergo kene padha ngingu sapi. Ya, tanduran-tanduran iso ijo raya-raya. Gemari palo jinawi. Ngibarate nek nonton tanduran ijo raya-raya iki ati seneng njajah desa Milangkori. Ya. Ya pancen bener. Iki iso dikancani Mbak Mimin, Mbak April lho. Wah. Ki aku rada ora seneng nang kene. Rada ora seneng piye? Nek ning daerahe dhewe nganti tekan gara-gara nek nek Yojo bar limbukan mulih ya reng. Ah iya ya ora apa-apa. Ya pancen ya kudu ngono kak, Tru. Ya sesuk disuwun nek pas ning gone dhewe ning Ayojo kae ya ora terus kondur. Ah iya. Nek iso ya nganti rampung. Ah iya. Mergo nek rampung iki wong mripate melek ki hawane. Ah iya. Ora nyawang mbuh kuwi apa? Heeh. Seneng ya reng, ya ora pati ya to. Iya. Ya seneng banget atiku. Mula aja nganti bubare, aja nganti kesuken. 2:30 kudu wis rampung wiwite mau jam 8:30. Heeh. 2:30 kene do meresi susu to? Wis. Berarti aku kesuken nang omah kae. Apa? Aku kesuken nang omah kae, kepadangan nyok-nyok. Kene jam 3, Gong. Oh, susu sapi. Boyolali kondang susune. Wah, tak kirane. Pikir aku tekan ndi ya. Aku nyok ora mawas esuk awan kira-kira langsung tak ngonoke kok. Ha iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Kembang popong terate bang rayungan loma tengkung tumalong rumambat petyan wis kang mawor karas ilanging buta loro
ora pangling Indra kakekku Harubayu ka bapakku ana wigati apa dene wis wujud dewa teka dadak wujud raseksa wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena Bathara Indra kakekku kuwi satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita nanging Kakang Ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita mula babagan perkara iku ulun pasrahake kelawan Kakang Ulun Bathara Bayu Bayu bapakku eneng apa Bratasena aja kaget yaksa loro mau panjen dumadi saka panjenengan ulun lan Bathara Indra ya lan ngerti yo apa ingkang dadi sediamu prapta ning Tebrasara nggonmu upaya kang aran Kayugung Susuing Angin sayekti papane ora ning kene kula mangerti yo lamun to Kayugung Susuing Angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenangulari Kayugung Susuing Angin sabab Kayugung Susuing Angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe Kayugung Susuing Angin dene angin mau Bajra Hirawana tegese mlebu metu ning napas lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita Indra bapakku iya Kang Sangga kuwi nggih nggone ulun wis dilentrehake pengisnebat Kayugung Susuing Angin dina samengko bakal ana dawuh saka Kakang Ulun Bathara Bayu marang jeneng kita kulup Bratasena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Ulun Bathara Indra paring andharan werdine Kayugung Susuing Angin lan ngerti yo Bratasena sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handakwa marang gurumu dene yen kepengin ngungak pewadining kodrat sira kulup kudu wanuh marang semban kang sejati mula Kang Sangga kuwi nggih sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung milung minangkara minangka waing subratanira nggonira bakal ngidep ngelmu kasampurnan nggih kulup Bratasena ing cumangkah kanggo sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluthuk maluthuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ngaturake panuwun maragake tumpul-tumuli tampan ana nggih kula Bratasena apa ingkang dadi sedya ulun dandani kelawan jeneng kita wah ngestoke dawuh Bayu bapakku
sumurupa wulung yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandhi rengga ndek ngarep dhuwur mburi wondene busana kang musulun matrapake duwinguni nalika sira ning bungkus pupuk mas rineka jaroting asem sumping pudak sinumpet anting-anting balibar manggis binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu poling bang pintulu paning secindhe bara tumumpang wentis kanan kiri merong dampur nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku nggih jeneng sira ndak paringi paningset sutra hadihangga apa dene cunduk barga warastra besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kulup para kudara ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli sira baliya ketemu lokan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang endi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi Hendra kakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kundur makayangan sembahku ingkang nderekake Jengkar Hendra kakekku Njur lakune angin gugur anggrane ngarga kurnita kagiri-giri Borok bumi prakembita lole kenthos walu gembol monyor-monyor duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana tak kira nek dudu kowe Bratasena tak dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan Sukalima mongko kowe tak dawuhi goleki kayu gong susu ing angin lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Brakudara? Wah ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Yo. Karo kakek Indra. Tumule piye kabare kayu gong susu ing angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Ora ana nanging aku entuk tegese kayu gong susu ing angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin ki mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ya kuwi sing tak karepake kayu gong susu ing angin ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinartan aringing napas tegese sabar aja nganti kesusu nanging gegayon mau tekakno tekad merga tekad kuwi pok ing karep yo Durna bapakku piye gandeng aku wis entuk kayu gong susu ing angin nadyan mung werdine aku njaluk kawruh kasampurnan kosek aja kesusu ya Werkudara merga jroning kowe golek kayu gong susu ing angin iki mau aku manjing ning Sanggar Pasemeden utawa Sanggar Pelangkatan aku entuk sasmitaning dewa yen to dewa paring dawuh karo Begawan Durna Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi kawruh panunggal yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Maning Suci Tirta Pawitra Maning Suci papane menyang endi papane ana ing telenging samudra ngendi kagiharan ana aku sagut njegur telenging samudra lho kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwih becik ora entuk ngelmu. Ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lunga kaya kebo. Yen pancen kaya ngono gage, manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu nyemplung telenging samudra sisih kidul ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Jaluk pamit Durna bapakku.
Songo Yujo iki suwe banget di. Aku suluke wis lali. Ora sah suluk. Ora apa-apa. Cah nekat kok. Ah iya. Cah kendel. Heeh. Aku wis rada lali. Saka pira ta, Tru? Ale mutang saka pira mau nek. Wis Tru, aku gak lucu terus. Oh ya iki ora lucu ngomongke omongane kanca-kanca kok. Kanca-kanca ki prei seminggu. Iya, Iki sing dikhawatirke nek nganti ketekan debt collector. Mesti telung dina wani nang omah bar kuwi terus dolan. ha iya. Ya ora apa-apa. Ya. Bola kae malah Sapa? Senengane gawe-gawe. ora gawe-gawe asli. Kowe ora ya, kowe ora ya, Tru. Ndara Werkudara karo Ndara Kresna karo Ndara Janaka kok Ndara Werkudara kok digondel-gondel iki kae? Mbok. Sebabe arep ngopo? Apa arep melu gara-gara ora entuk ya? Ora entuk. Satriya kok melu gara-gara. Ditegat kene wae wigatene apa, Tru? Ha iya dicegat kene ya ora apa-apa. Mangancur lakune ngangin gugur-anggrane ngarga Kura-Kurnita Kura-Kurnita kagiri-giri Werkudara Marata coba saiki etungen nganggo nalar ingkang ganep. Bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung nggone ngarani. Kok gumantung nggone ngarani? Ibu Babu Kunti tak anggap bobot uripe tumraping Werkudara. Merga tanpa ana ibu aku ora bakal inairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru. Guru kok gedhe dayane tumrap Bratasena merga ingkang paring ilmu marang uripku. Guru Durna ya bapakku. Merga saka ilmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ilmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abitake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan, bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara boboting guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatriyaning Werkudara. Kasatriyanmu sing piye? Aku wis sagu ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngapa kang padha ngelukke karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segara. Nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku kelawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayane bakal ketemu apa ingkang dijangka. Werkudara. Wong ngangsu kawruh kok dadak nyemplung teng ing samudra ki tumrap aku kleru, tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi. Yen ngono Syadi wis ora nganggep kelawan pun Kakang. Kowe tak anggap pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine Syadi manut kelawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang? Aku bakal manut dawuhing Kresna kakangku. Nek yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna kakangku. Aku kudu nyemplung segara menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas, kula nderek aja. Durung titiwanji kok nyemplung telenging samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jangka iki kelakon,
Wah, mongso kala besok kowe bakal nampa saka aku Janaka. Prabu kados pundi lampan menika wis digondelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut kelawan pangringipun Kakang Koko Prabu nanging kula badhe kecalan Kadang Werda. Saiki ngene. Ora usah dadak siadi nangisi malang kananing kadangmu Jodipati. Nanging tumrapun Kakang. Perkara iki didumuk sarta digoleki tuk sumbere. Tuk sumberipun kados pundi? Sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segara? Ora iki kejaba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa Pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andrapati kaya mengko mau? Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe Janaka. Koko Prabu. Lelamban menika kados pundi Koko Prabu? Kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko. Agung iki sapa-sapa kok disembranani. Enten apa ta? Werkudara golek banyu suci. Wo, teng klenteng dungkul matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaratnya kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra? Golek ngelmu ning pasinaon. SD. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawuhing Begawan Durna apa ora edan Bagong? Edan aku tetep edan. Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak to? Ambo, wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, anu, apa jenenge? Barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ama kok ya liyane. Yayu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul ki ora mangan menungso, nek ora mangan teleke menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omongan aku sengit banget lho. Kersane ditututi Bendara Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke iye. Oh iya, Gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Wah. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, jejeke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu kok. Werkudara nganggo baju renang iki ukurane pira ragas aku? Oh, wong tuwa ora, tuwa-tuwas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku gak. Piye kok omong dhewe iki? Wong tuwa kok tinggal lunga sak penake dhewe ra.
wis manjing tepining samudra alun gulung gegulungan hanggempur watu karang temaju malgur suarane dadya giris kang samya wuninga parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datan mendho saking pangrerepa tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning sang tapa Begawan Durna kinanangulari kang tirta pawitra mahning suci sigra manjing telenging samudra sang Werkudara anjer pati madyaning samudra wajah Werkudara sidan jeger. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah wis jan dadi Pandhawa mengkari papat. Ndara Werkudara jegur segara mesti ora bakal iso urip. Aku usulna dadi Werkudara. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu iki sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Ndara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet apa ya urung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulih ya ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku ora kepengen iya engko gampang ora. Anjur sapenake dhewe. Piye, Truk? Matur Ndara Kresna. Ya, matur. Mambang ana naga sakilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat-abitaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut sang Werkudara pinulet-pulet dening naga Kyai Nabat Ngawa ya Kyai Panulah wiwit saking pasundulan temeka jempol suku nalika semanten sang Werkudara kaya wis ngraos pejah datan ngraosaken gesang nalika semanten kinarya nyengkakaken pejahing sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejongga ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejongga saka rosaning pambenggang suwek cangkeme naga. Wah! Kumbak kumbul nalika semanten den beto alun sang Werkudara saya nengah sang Werkudara nggih den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit sang Werkudara
saka ngimpi mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara bagya saprapta kita ana ing ngarsa ulun. Gumo lancang Jumantaka dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku Kulub. Kowe sapa? Wis ngerti kelawan aku. Ulun iki Jawata dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita Muna anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Ya. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem. Sekutrem anak Manumayasa. Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brama, Brama kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi lan ndi ingkang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih ing bab dununging panembah. Kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka kene. Ya kuwi ngestokake parentahing guru kita dah nyiwang durna. Kinen ngupaya kang tirta pawitra mahending suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakalan entuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanina Kulub. Durna kuwi ora keliru. Pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardika Ngrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita Kulub Werkudara. Boten kinten bilih Paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal menika. Inggih menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng Paduka Pukulun. Ya, ulun tampa lan mruhanira. Mula gurunira mundhut tirta pawitra minangka pitukoning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahending suci iku tegese bening lan resik. Dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungso, mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna, malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane Kulub sira manjing uga garbaning sun. Supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten garwa Paduka. Jer Paduka namung alit
dene kula birawageng gedhendi sira lan jagat nadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun lajeng margi pundi ingkang kedah kula Mbah Pukulun mlebu liwat karena ulun ingkang sisih tengen iki nggih Werkudara miat langening kalanggihan gelar pandhan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Werkudara apa kang sira dulu ulun kula kadhi mapan wonten papan jembar tanpa pagut miwah kula mboten saged muninga kiblat mara ngertas ngestiya marang ulun nggih samangke sampun pono dening kiblat miwah kula semerep warni 8 inggih menika Bramarkata putran Denta tawon gung gumolong cahyamaya retna muncar darumaya adi rembulan dadari miwah Kartika abyur rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih dene 8 mau pinerang dadi loro ingkang papat marang dat sifat asma apengal dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang ireng kuning lan putih abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu niraga kayata dahar dedaharan lan sapiturute dene kuning demen ngurupi laku cidra saka kareme milik doyan reruba dene putih kuwi demen teteki murih suci demen narima murih sampurna emoh rekoso lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trima bodho waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening abang ireng lan kuning Werkudara wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa menawa sira nyuwun ngatrangan ajining ilmu iku angel yen wis ketemu nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat madhep meper hawa nepsu karben iso wening tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaene mantep kudu nglakoni ing sedya awit sedya kang mengku panarima iku mobah musik ing menungsa mung sak derma kawula namung semindhip dhateng kersaning Hyang Sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti mengkono muluk mungguh panjinging ilmu wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa sabar narima berbudi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriyé dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar iku den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima
ya kuwi tansah ngenteni isih ing Hyang Sukma awit ing tikadmu sagah nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lan mati berbudi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduking karti sampika dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha dene dumadining menungsa iku saka peparinging Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah sanga yaiku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulup Werkudara kabeh piwulang-ulun iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Purwita Suci lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi sangkan paraning brungadi sangkang paraning dumadi sanga perkara papat saka bapa papat saka ibu tumuli kapanjingan sukma dene sukma kuwi paringane Sang Hyang Mahanasa ya Gusti karya jagat merga saka sukma ing satemah titah bisa umrimbyah bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta wis titimangsa koncatan sukma bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene bathang ing ngatang-atang Werkudara ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula namung kemawon kula mboten badhe medal saking papan mriki Werkudara wonten dawuh kewajiban kasatriyan kudu tetep kita sangkul durung paripurna nggon kita madheg minangka satriyaning jagat mula tetepno kasatriyanmu linandhesan ngelmu tirta pawitra manding suci satemah saya komplit nggon kita bakal gawe tentreming jagat sawigung nah ingaten kula kedah tetep medal saking telenging samudra ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita sawise metu saka talingan ulun kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggih Werkudara gimbal manyar-manyar duk neng tunggal wana dadi alas dadi wana ngapa Janaka lak dadi tanganmu nyekeli ukiran keris ki ngapa oh aku ngerti yen to kowe ora trima kakangmu takon jegur telenging samudra mbok senggo Begawan Durna bakal gawe kapitunaning Kadang Munjanipati ora Janaka ora maraya dinteno ning pinggiring segara mengko Surapsarya Werkudara jedhol saka telenging samudra aku melu mati ning segara Janaka saya mangulun lakuning srengenge ngancik Sandyakala ing antariksa wis katingal kuning gemrining cahyaning candhik ayu ngebaki ngantariksa
Dadya gumaregel penggaling Sang Begawan Durna. Parandening mangke tinenggan panengah Pandhawa Raden Arjuna. Mila sigra nyaketi telenging samudra wus wanci surup-sura Sang Werkudara dereng jemedhul. Andrepati Sang Begawan Durna manjing telenging samudra. Werkudara. Janaka takonono saiki kakangmu. Kakangmu takonono. Entuk apa ning jroning samudra? Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing tak goleki, Nger. Tirta Pawitra Maning Suci. Wis ketemu. Loh, wis ketemu Tirta Pawitra Maning Suci. Ya wis. Oh, syukur, Nger, syukur. Malah aku ketemu karo dewaku Sang Ruci Bathara. Ing wis paring wejangan kawruh kasampurnan, kawruh panunggal sarta kawruh ya kuwi dumadining menungsa kabeh wis kacakup dening Werkudara. Ah, syukur Werkudara. Aku melu seneng ya, Nger. Kang sangka kuwi Durna bapakku. Nadyan akeh ingkang padha ngrasani. Nadyan akeh ingkang padha ora percaya marang Durna bapakku. Nanging tumrap Werkudara Durna guru sejati. Tumrap Werkudara Durna kuwi wong kang madhangake uripe Werkudara.